dulurku kabeh. Saiki kahanane wis trontong-trontong antuk kepadan. Mergo corona wis tekas ndir. Kulo sawise saya ngedoh ning awake dhewe dojo ninggalke protokol. Tetep nganggo masker, jaga jarak, cuci tangan wis siap to, Cok? Yo kumpul yo kumpul ning yo kanggo jaga jarak ngono kae. Yo saiki sampeyan wis katonanya peralatane yo anyar. Obore disiapke men kanggo sarana semangat bantul bangkit to. Cut.